Nanti tolong ditindai yang banyak ya. Orang di tengah. Mas Arjono, mengke ngadepe. Dhuwur. Saya enggak. Ayo. Kayak ngarep ganti. Gen kepala. Pakai tali. Rekutan. Bono.
Apa foto dia lagi? Bon sedoyo. Bon. Jadi merongkal. Terakhir jalan maam kalian nafas pedot kilo wes wes ngomong mesin iki jamar brot Ini kan mantel lah. Awas, Mas.
SMS ya. Makan bun, bun. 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 Satu di lo ya mak pasar. Wis ora apa-apa kuwi. Ini kabeh anune di anu tak bukane. Kowe lebok sisan Mas apa? Kok dodek iki kok. Wis, pringe di anu kabeh. Pringe di iki wis. Oke, ngadeg ngene apa miring? Miring. Miring. Sak pencet sing ngene, Mam. Heh. Sak pencet. Oh.